Cik. Tolong sampaikan Ki Pungun yang Kediri. Kita dalam bulan ini wis ping loro ning Kediri ya. 1 bulan ping loro. Iki cah wedok-wedok ngenteni kowe cah wedok-wedok. Tentunya SMK Al-Huda matur nuwun Kota Kediri. Wis gak percaya aku karo ngene-ngene iki ora. Aku mewakili wong lanang wae loro. Tak wakili. Tiwas disayang-sayang malah hilang. Kowe percaya aku, ning aku percaya dhek. Saiki aku ngono kuwi wae. Cik. Lagu Kangen Nikeri. Kisahku iki. Dongakno aku. Ora. Sing apa nyanyi bareng-bareng. Sementing rukun. Sobat Ambiar Kediri luar biasa. Sepine wengi iki ning kene aku ngenteni kesuwen-suwene wis pirang sasi ning Kediri kowe ra bali opo aku salah sing salah aku apa dhek nalika urip saomah rembulan sing ilono segara padang ana ati kula pujaan hatiku ra teko-teko ning Kediri nang mulia opo aku salah nalika urip saomah kanggo kowe sing wis tau nglarani aku saiki wis tak ikhlaske ora apa-apa yen iso ngomong ngono ora apa-apa aku nangis aku kangen janjimu biyen kowe seneng ning Nikeri tak enteni kemulya ning kene aku ngenteni sing pamite kuliah ning adoh kono mulih-mulih nggo wong liya ngono kuwi yo enek HP-ne dikunci sandine bundet banget ngono kae ngono kuwi yo enek rembulan sing ilono segara padang ana ati kula pujaan hatiku ra teko-teko ning Kediri nang mulia opo aku salah matur nuwun nalika urip saomah awas tiba aku jane pengen nangis ning aku wedine umbelku metu sing apa nyanyi bareng-bareng aku nangis aku kangen janjimu biyen ning Kediri
ning kene aku ngenteni ning Kediri keenggal Bali. Bahagiamu PN dhewe, aku tak ngene ra apa-apa. Matur nuwun.